Elah goyo lho. Malah aku lali kok ra sida nembangke tiket. Ya Toni. Matur nuwun karo Pak Ganjar. Wis beres. Oh nengok to to yo ora angel nek ngono. Nek napa mboten gadah biaya? Oh tak kei to. Satu saya pun cukup ora. Nek ajeng pancen mriki kok bingung kampunge. Lah lho terus piye? Lah nek piye, Mbak? Ya, engko kanu si sapa jenenge? Suci. Sing nang kono sapa jenenge? Duduk satu meja dengan Pak Ganjar Pranowo. Nek jenengan pasti paham. Pak bener. Beliau guru, Pak, ponakannya. Jenenge siapa kowe? Eh, Bro. Iki raiku ketok ora? Gede ge, Mas, gede ge, Mas. Mbak jenengan rupane ketok, Mbah. Maksudnya. Ya enggak pun jenengan pokoknya aja enggak nganti bau. Heeh, ya ambune pancen kecut tapi ra apa-apa. Aduh, aduh. Mas. Mas Puji, Mas Puji. Assalamualaikum. Mas Puji. Salam. Nggih, Mas Puji, jenengan krungu apa ra omonganku? Atau nomornya? Hah? Kerungu ge? Nah ini tengah repi kula niki enten Mbah Suripah jenengan tepang Mbah Suripah niku sinten? Sederek sampean? Ge? Lah niki kula teng Palu kali Mbah Suripah ge? Jadi kula di Palu aku loro banget ya kula di Palu di Palu benjol-benjol nggih. Kula teng Palu. Lah niki Mbah Suripah niku kangen kali Wonosobo. Nggih. Wonosobo niku panganane apa, Mbah? Zaman sampean cilik apa panganane? Timul. Timul. Timul ora. Tempe kemul to, Mbah. Tempe kemul karo ya ora megon tutu megono. Kami apa? Ini miongklok. Miongklok megono. Nggih, Mas Puji. Miongklok. Mas Puji. Mbak Suripah. Suripah ajeng mudik. Nggih. Jenengan pengen metuk nggih. Nggih, jenengan pengen metuk sing cedhak ning Jogja apa ning Semarang? Jogja ya. Nggih. Wis nggo Mbak Suripah tak tukoke tiket. Karo bojone love. Ya. Ya lah guyu lho. Karo love, pokoknya cinta mati ya ra. Bojone jenengan sinten jenenge? Suharmin. Hah? Suharmin. Suharmin. Karo love jenenge Suharmin. Karo love, ajeng mule mengke mung petho ben ora geblasuk nggih. Nggih. Siap tenanan pura? Bojone mulai kapan? Wah, speechless sih, Mbak. Nangis mawon ya nek. Lah lho ya aja sampean muni nangis dhek nangis, sampean muni guyu lah, guyu ta. Andan. Pun Mbak, gek ngomong karo Mas Puji kuwi arep mulai kapan? Wis gendang. Ajeng kudu kapan? Ajeng kudu kapan? Sampean kawan Mas Puji. Nek kula sih gen mengke poso. Amin. Karo bojone. Puasa. Oh ngenteni poso? Oh tak kira sesok. Ya suwe jan. Suwe malah aku lali kok ra sida nembangke tiket. Ya Toni. Nggih Mas Puji ngenteni poso. Nggih. Nggih pun, kok ngenteni poso ya. Ya kok jalan nomor telepon jenengan. Sampun. Nggih. Nggih, Mbon, sampean arep ngomong apa karo Mbah Suripah? Wis arep ngomong apa? I love you. I love you.
niku lho, Mbak. Nah, wes, Mas Puji. Halo. Oh, golek sing anu pada. Halo Mas Puji. Ponakan nggih. Ponakan ya. Malah diketokke omahe. Halo Mas Puji. Ya, ya wis kono-kono. Mas Puji arep ngomong apa? Iki malah Mbak Supira, Mbak Suri pagedeg-gedeg tok. Salah mati. Gini Mas, Amen tuh boleh kapan? Terus kalau Pak Yai, adalah Pak Yai terlihat dari aku. Siap-siap. Oke? Oke Pak. Matur nuwun karo Pak Ganjar. Wis beres tak tukoke tiket tak sangoni. Ya, piye?